Wah, Apa gak pingin HO? apa? Tahu. Piye? Bareng dhek. AO lah kok krungu aku. Pripun? Pok. Domongi sembarang iku kudu blong ngono lho. Iya. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin Mas. Sami-sami Mas Lidik. Nggih. Mas Untung. Alhamdulillah. Sowan wonten Kali Dawir, Pak. Ah nggih. Meh, Jarang tenan. niki wis mboten asing malih kok Mas. Nggih, Kalian saestu. awake dhewe niku wis. Saestu. Wah, jan wis. Iya. Niki kaya-kaya kesiram banyu anyep kula. Lho, sebabe? Lah napa dhuwit Taiwan kok? Wah. Iya. Iki napa dhuwit Taiwan? Pak Gunawan kalian Bu Winarsim nika sampun mawantu-wantu. Ah nggih. Benjang menawi kagungan kersa badhe ngersake panjenengan. Nggih. Terus pelengkapipun kula kalian Mas Jok Lutuk. Nggih. Lah Pak Gunawan menika lak nerusake napa nggih jejakipun bapak kula lan ibu kula. Lho, mosok ta Mas? Nggih, Kok terus nih pripun? Pak Gunawan niku riyen kulino nobong toprak riyen. Ngoten nggih. Melu puspa budaya, puspa kawedar. Niki Nggih. Pak Gunawan kula iso ra iso bengi niki, Pak. Nggih. Bengi niki jane. Sarehne iki bener. Nggih. Sarehne Pak Gunan menika ya termasuk tokoh ketoprak. Nah, Yen kula mbiyen ya ketoprak. Nah. Yen iso bengi niki aja dipotong. lho. Kok aja dipotong piye to? Ya kudune malah awake dhewe iki sumbangsih kok iso. Jangan potong. Nah, Oh, ngono. Jangan potong nggo Pak Gunawan. Weh, 75. 75 ya sithik to Mas kok iso. Wong Pak Gunawan niku sok glogok lho. Nggih. Entek amek kurang golek. Oh, Piyayine cobi nanti to wong iki. Oh lah kae. Mare ireng iram lho wong iki. Nun sewu Mas Eko. Nggih. Pak Gunawan, Bu Winarsim nika piyayi ingkang blobo. Nih, do maju nih Mas. Sampeyan ben ngerti piyayine ngono lho. Ah itu piyayine itu. Sing jilbaban itu. Jilbaban matamu. Pak Gunawan kok jilbaban iki lho. Pak Gunawan iki ngagem kae lho. Nah, songko. Ya, nggih. Sing jilbaban ibuke. Bu Winarsim. Niki jane yen mboten Pak Gunawan, Mas. Kula niki barengi teng Ponorogo niku syukuran atas lantiknya Bapak Bupati Ponorogo. Pak Giri. Nggih, Giri Sancoko. Akan. Barengi Provinsi Jawa Timur ulang tahun. Hebat. Ning krono kula kali Pak Gunawan nu nyambung silaturahmi. Nggih. Tetap saya pertahankan, tetap rawuh utawa hadir tengene Pak Gunawan. Tetep sowan prene nggih. Ngriki, Pak. Kok ora pilih ning Ponorogo karo ning Jawa Timur? Lah nyapa wong kono Kono ora nanggap kok. sing nanggapi Pak Gunawan nyapa kok. Gatekno cangkeme glidi. Ngono. Oh, Tapi ngeten iki melu seneng lho, Pak. Seneng tanggap ora seneng piye nyatane ya. Ora kok ditanggap. Iki lain daripada yang Lain lain. daripada yang lain nyatane background wayang bengi iki jan hebat. Biasane Contongmu mati gitu. Nah, wis jos Pak wis. piye background ke piye? Background wayange mburi Tegalan Gedang iki lera Pak Gunawan. Iki pancen papan panggonane kaya ngene iki kok. Gupit. Dadi Ya. iki kelire barang ngangge kelir cilik, Mas. Wah, Iya, iki no. niki. Nggih. Saking cilike dagelan metue liwat jeding barang kok cuma. Wis tetep yo disyukuri kabeh ki nut lakune nglakon. Iya no Pak. Nggih. Ngono lho. Pak Gunawan bate ku ning di daleme. Lah kok terutusan dilebokne jeding barang ta aku. Masyaallah aku no. Mas Klutuk ki yo peneng ae yo an. Lho nyapa ora meneng ae wong Lah ya. ngono kok enek sing bengok-bengok ning jeding barang. Lah aku mlebu kekunci, rasa dibuka lawange Pak Konjuru. Ngono ki kudu ra crita. Oh, masa gua. Niki lak ngigaken Kang Putra Mas. Nggih. Pak. Ning saderenge nggih niki piyai sampeyan kathahipun lak idep-idep kali badan. Iki Nggih. ya wong Kali Dawir to Pak. Kula niku meh pirang taun pokoke muga ing dalu menika kula ngaturaken minal aidin wal faizin yen pangapunten sedaya kalepatan kula. Mbok bilih anggen kula nyambut gawe tahun-tahun kepengker nanten kalepatan ana kalade ngatur ana nyinggung rasa siji lan sijine kula nyuwun gunging samudra Pak Asami. Mumpung kula nesik sawal iki ngaturaken minal aidin wal faizin yen pangapunten sageng-agengipun mohon maaf lahir dan batin sayanipun sami-sami. Muga-muga kathah rezekine nggih. Amin Pak. Muga-muga slamet donya akhirate. Amin. Kula dongake sing dadi pegawe ya muga-muga ndang munggah pangkate. Ya sing dadi bakul akeh batine. Amin. Sing duwe anak muga-muga pinter anake bekti karo wong tuane. Amin. Ngono lho. Dadi ngene iki manten ki aja sok seneng-seneng. Ngoten lho. Loh.
Manten yo kudu seneng kok manten ora seneng piye. Lah kowe iki kepiye? Kadang enek lho, didadekke manten seneng ning akhire gak iso nyenengke wong tuane. Loh, justru malah dadi manten iki kudune seneng mergo apa wis ketemu jodone, Pak. Contone Pak Gun iki seneng anake wis duwe kanca. Weh, Ning aja lali wis dadi manten iki tanggung jawabe ya kudu nyenengne wong tuane. nang ngono. Iki walaupun ketemu jodone ning aja lali tanggung jawabe nyenengne wong tuane mergo wong tuane ngragati sakmene mbane iki ya dienggo senenge anak. Ana pepatah utawa enek kata-kata wong tua iso nyenengne anak ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Lah kene lho kok yo mau randang ngomong. Loh, aku yo tak entek. Seto, kuwi pepatah ngono ki tak sanggah le. Tanya apa? Piye lemu muni piye? Ning Wong tua- didinggon ki wong tua mesti nyenengne anak, Pak. Hmm. Ning ngurung mesti anak ki iso nyenengne wong tuwa. Lho, ora aku malah kuwale. Kok kualik piye? Sing ngurmati ki mestine wong tuwa ki menghormati anak. Mergo bakale anakku nyenengne wong tuwa. Ngono lho. Wah, Ngerti lah. maksudku? Loh, Sesek kon baleni iki kata-katane iki. Nek kata-katamu Kata-katamu piye? wong tua ki mesti nyenengne anak. Hmm. Ning ngurung mesti lek anak ki nyenengne wong tuwa. Wong Lah, tua kuwi. mesti nunggoni anak Nek nek anak urung mesti nunggoni wong tuwa. Lek nunggone kena ning lek nyenengne dhisik anak timbang wong tuwa. Kok iso? Mergo bakale anak kuwi nyenengne wong tuwa. Ngono lho. Loh, kok bakal anak ini wong tuwa pripun Pak kok? Tanpa wong tuane seneng dhisik antarane pria lan wanita apa dadi anak? Lho, berarti kan dhisik anake le arep nyenengne wong tuwek. Tapi lek urung enek anake. Berangkatnya kan ya wong tuwek mergo seneng terus dadi anak. bener iki lho. Kuwi lho. Lah dadi anake piye kok iso wong tuwa senengi? Mergo bakale anak nyenengne wong tuwek. Ya bener no, disenengne se wong tuwek terus wong tuwek seneng terus dadi anak. Dadi anak. Oh sing mbok muni. Oh iya. Dadi aja gampang nyalahne anak, ngono lho. Loh, ora nyarane Pak Eko. Hmm. Iki masih tak maksud iki kaya Pak Gunawan iki lho. Sabar, ora perlu nada tinggi. Mergo awakmu iki kosakatane wis salah, wis kleru. Sing kleru malah omongane jenengan iki lho. Mosok Dalang Mosok ki anggere mek wong tuwek urung mesti nyenengne anak-anak. contohnya kok Pak Gunawan to. Ah, piye? Nyenengne anake to. Anake rabi ditanggapne wayang. Gitu to, Pak. Kan ini iki lek karepe iki muga-muga anak iki besok bisa seneng. nek wis seneng Lek wis seneng Iso bales. muga-muga bisa nyenengne wong tuwa. Nah kuwi lho. Bapak ki ora ngarep-ngarep balesane anak, Mas. Malah ngene iki Pak Sing ngomong Gunawan sapa? Sing ngomong sapa? Omongno. Kok mlipi sampean mau? wong tuwek ki ora ngarep-ngarep balene saka anak. Orang mau balese Ora ngarep-ngarep balese bab anak. bapakku ndek iki lho. Oh. Apa jenenge WA? Ora tak bales malah nesu. Piye? Mergo ora kok bales. Lah iya berarti kan jaluk balese. Kuwi lek perkara WA, neng lek perkara keadaan Cetok. wong tuwa ki urung mesti lek ora njaluk balese anak. Anak ya urung mesti lek njaluk balese wong tuwek. Apa-apa ki mung kari pikirane, ngono lho. Oh, Iki lek omong rada suwi rada angel lho iki. layakno piye anak lah. Wong tuwa ora njaluk balesane anak. Nggih. Terus anak ora njaluk balesane wong tuwa. Layakno anakmu gedhe ning teropan terus. Sebabe Aduh openi wong nanggap kok. Kula ora njaluk balesan. Ngono lho. mangsaku kok. Aja ngene kuwi. Niki lho ngomongne tentang Manten. manten. Oh. Manten ki wis kodrat dadi wis manten ki ngene. Mantene lanang gitu, manten wedok. Manten Wis lanang. bubuk, wis bubuk. Kowe iki ra ngerti kok. Manten saiki mesti ngene, ora aku tak ngempet geding aku. Mesti wayang sing lagi main ketok penang kabeh do nglumpuk terus mlebu dhewe sepi delok sepi ngene lho. Kowe ngawur. Ngene iki ning jero ki wong loro jikir. Sikir apa? Buka kado. Lah iya kadone bungkus kain. Ngene iki apa ngerti yen jero ki ndonga apa ya roh to? Ngene Pak, Wong kowe manten. iki ya tau dadi manten, kowe mbiyen lak ya dilebokne kamar to. Ngaure aku tau dilepone polsek biyen kok. Loh, Maksudnya ki kamar mempelai ngono kae lho. Opel opo aku biyen rabi ngenes kok, Pak. Iki mbok picek to iki cerita nyata aku. Kepiye? Iki sumpah aku cerita nyata tenan, Pak. Oh, Iya, iya. apa. Kok rewangi teko sumpah Ora bareng kaya to? Iya, putrane Pak. Pak Gunawan Kok ya. dikira iki Banyolan iki ndak Banyolan to. Oh. Iki aku cerita kenyataan. Hmm. Aku biyen rabi iki gadekne vario ni bojoku, Pak. 5.000. Kuwi son terop iki disumbang karo wong Lodaya. Oh iya Wah. iya. Son terop sumbang wong Wong Lodaya. Lodaya. Terus Son iki tak kira iki sone gedhi. Lah kok tibake mek salon aktif. rabimu kuwi. Rabi ku iki tenan iki sumpah demi Allah. Hmm. Delalaki aku malam pertama bayanganku renoro to, Pak. Kamarku tibake mara tua omahe bojoku. Aku nang di omah, dadi aku nang bojoku. Kuwi omahe iki gak nek kamare. Dadi aku mek disket karo lek biyen ngarane bipet, Pak. Oh iya. Bipet. Stalase ngono kae cara saiki ini Oh, kayu. Kayu bipet kuwi terus diwehi kawat terus kei selambu. Ah.
Urip kuwi biyen ngono kuwi. Iya. Lah ngisini. Oh, raimu yo. Kok ngisini gawe pipet barang. Iki tenanan lho, Pak. Terus. Lah, bojoku kuwi duwe anak, duwe adik cilik. Terus Aku ini malam pertama, Pak. Tenan, iki sumpah ya. kuwi kisahmu lho. Kisahku tenan. iki. Dudu putrane Pak Gunawan to. Enggak, iki tenan aku tenan iki. Aku akhirnya ke malam pertama kan bayanganku kok ceritane wong tuwek-tuwek no. Oke. Malam pertama ki Indah. Jos indah. Heeh. Aku ki cek omahe kamare mertua aku ki sebelah gitu. Kayak tutupe selambu. Selambu. Aku yang anggere arepe nyang, Pak. Mertuaku iki kena asma, Pak. Iya. Soal ki Pak Kuat jenenge Pak Kuat. Oh. Loh, kowe jenenge kuat kok kena asma iki lho. Lah iya, maksudnya ki Kuat kena asma ngono. Terus Aku yang arepe aku wis gak ngempet, Pak. Kamu kok malam pertama. Malam pertama ki tenanan ki. Piye ki aku? Aku pas buka tetet gitu. ah Lah kok Karepmu ngopo kuwi? Yus, malam pertama bojo ya. Lah kok menurut aku ngono. Watuk. Ya aku lek rung turu ya aku iso. Kayak bojomu wis kadung mapan ya? Iya no, bojoku wis wayahe wis yes ngono kae. Aku wis Masyaallah ya. terus tenang iki api yo. sayang ra tak Piye video. Piye Mas bentuke? Lah tak papuk lambemu. Ora baru watuk emang. Ngono iki watuk to. Neh wis watuke selerem arep pinyang neh sedaya. Ah. Tak tekone komik to. Mari. Lah kok anak adik wedok, adik lanang. Lanang. Ngene. Asoni Nyeluk sampean. nyeluk aku. Mlebu langsung blulus. Lho. Aku langsung kaget aku. Sopo ya? Wah iya jenenge kan Sony yo. Ya, Mas Sony yo. aku. Bah, aku wis Lah dadi dia komentar. gak wis dadi aku seminggu, Pak. Gak nyapa-nyapa. Weh. Jadi ternyata itu kuncinya adalah Wong temanten mantenan. itu harus bisa menjaga kekuatan iman. Ya ora kok nafsu tok ya. Lah, so, belum tentu malam pertama itu indah. Ternyata malam tuh setelah 1 minggu lek manten biyen kuwi kan sepasar, Pak. Iya. Gitu, sepasar disimpen ning omah lagi ngarani boyongan to. Pasaran. Nah, lagi boyongan kuwi aku merasakan keindahan. Lah entuk kamar dhewe. Aku podo ning kontrakanku. Ya ora ana Kang bedane. kalau bapakku kok malah no. Bapakku sing ngono kae. Dadi anggere jam 12 bengi ya, Iya. ning jeding lho. Langsung to, wis biasa lah, rasa ngomong normal lah. Yak. Iso. Heeh, bapakku langsung jelego. Bar nyang itu. Kok yo roh to jan bapakmu ku lho, Bocah. Mangsamu. Aku langsung nyeh aku. Kowe iki ora ngono Tapi tegese. lucu akrab lho karo bapake. Lho, niki ngawur apa Pak kali bapak niku? Lah Mas kritik lho sejarah Lah iki mesti indah iki. indah apa iki malah iki mantene ngeri kok. Ngeri wong maratuane tak bacok cengele kok. Nun sewu niki lak Pak Gunawan Pak Gunawan. Narsih. Nggih. Ya cerita kanggo manten, Nah. cerita sing positif. Proses itu penting. Penting. Nah, Sukses jangan melihat dari suksesnya tapi lihatlah dari Prosesnya. prosesnya. Jadi teman-teman kekaro nih, iki manten anyar, iki adalah proses, Pak. Belum menemukan kesuksesan. Mergo sing diarani jodoh rezeki pati, iki panggonane maneka warna. Sing diarani jodoh rezeki pati. Jodoh rezeki pati iki nggone rono, Pak. Jodoh ki mbiyen wong sepuh ngomong, lek wis ketemu gabruk jodoh, ning urung mesti. Nyatane ning nggone kuwadi iki urung temu jodone. Sing diarani jodoh, iki sing diarani jodoh ki besok bakal tresno siji lan sijine ngantek tumekaning pati iki diarani jodoh. oh, Mergo wong rabi iki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. lho Pak, iki lho. Iki lho, Menyatukan iki ming perbedaan. pengalaman Loh, saka Selambu taline kawat iso muni Loh, ngene Pak iki. Eko. Iya, iya, Gufi karo Wahyu ya. Lho iya. Iya. Gusos nih sama. Gufi. Gufi. Jenenge wangen to jenenge. Gufi iki nek untu kae ngesore jenenge Gufi. Wi gusi. Kowe iki jan. Gusi iki sing ning sepeda motor kae. Kuwi jenenge kabulator. Kowe busi kok kabulator. Wah, wis bleset kowe. Gufi Regita Nah, Cahyani. iki sing banter ngomong bocah bentangi. Jenenge Gufi Regita Cahyani. Kurang banter tuh. Gu ki guyon. Guyon ki penting. Dalam hidup berumah tangga iki jangan terlalu serius. Perkara cilik aja digedhekne, perkara gedhe ayo diilangi. Dadi guyon ki penting untuk membina rumah tangga yang harmonis, Pak. Kuwi ki fitrah. Fitrah ki suci ki resik. Dadi tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban kalau kita sudah hidup berumah tangga. Rasa gagas omongane wong Jogja. Nah, yang penting hidupmu bahagia. B. Kuwi lho. Re.
Re iki saka Tak wacane to. Kuwi mripat mi katarak lho. iki arep tak tamani ngene Pak Nur. Re. Iki saka tembung regenerasi itu penting. Iya. Dadi wong rumah tangga ki kudu duwe anak. Muga-muga aku mung iso ndongakne muga-muga duwe anak sing lanang ya dadi anak sing soleh, sing wedok dadi anak sing solehah. Yen pengen ayu maca surat Maryam. Paribasane nun sewu sapa sing lanang jenenge Wahyu. Wahyu. Kowe lek tumindak karo wong lanang karo wong wedok. Lambemu yo mleset-mleset. Aduh yo. Wahyu sik normal kok iso. Yo, Kok kowe lek tumindak karo wong Islam ki aja adoh, Islam ki agama. Agama ya ditata, budaya ya digawa. Antarane agama karo wong Jawa. Kudu nyawiji. Wahyu yen arep tumindak karo bojone aja gobras-gabrus. Ya kudu gawe tatanan agama. Aja taktuk. Aja taktuk tok. Ya toh. Yen iso sadurunge tumindak karo bojomu, ki paribasane wudu dhisik. Alhamdulillah. Berarti Mergo wong Islam, ben duwe anak yen lanang soleh yen wedok solehah. Wudu dhisik, yen wis wudu mlebu ning kamar, bojo ya aja diudo paripaksa paribasane. Ya kudu ditari. Lho, sik berarti jak omong. Ya jak omongan lho. Paribasane ki Aku Gufi. Aku Wahyu. Wahyu. Aku Gunawane. Lho. Gunawan iki bapakne. Bojone Yumi Narse kok iso. Wah, sapa? Gunawan iki bojone Bu Winarse. Nyapa kok Gunawan iki kok iso? Aku Wahyu. Gufi. Kau Gufi. Kuwi aja wong wedok ki nun sewu, Pak. Kadang-kadang ana kasus pemaksaan enten lho, Pak. Yen mergo wong lanang paribasane njaluk wong wedok ora gelem, akhirnya dilaporne nggone polisi. KDRT, Pak. Ya kudu wong wedok ya kudu ditari ben padha ikhlase. Lah, iya. jajal umpama awakmu Wahyu. Terus anu Gufi, jajal rene Pi. Nah, Gufi iki jajal pamane. Nah. Pamane iki Gufi, pamane. Ini lho bintang entuk ngono. Bintang entuk. Nah. Iki bakul. Lah iki Gufi modele koyo lodong. Ayo Gufi ganu, gemik. jajal Pi, Gufi. Jajal. Liyane aja gitu. Wis to wong yo ming dingke sasmita tok ae. Ngene lho tumbrong rene lho. Modelmu kayak bakul sego goreng unut ngono kok iso. Kae lho umpama Gufi. Iki Wah, iki Lut iki Gufi, kowe Gunawan pamane. Anu Wahyu. Ketuaan contongmu lho. masa bapake mbek anake. Yo. Jajal Gufi, "Bah, gegermu kayak jeding nih to." Wes tak meneng piye, guys. Ayo. Pas koi Yang Iya sayang. Alhamdulillah. Kok yo iso omong to kowe iki ya ampun. Iki jenenge kasih sayang tenan ngono lho. Iki antarane Wahyu karo Gufi. Heeh. Antarane nek pengen kuwi mau lemu ngandani. Mas nyuwun. Wen apa mas? Nyuwun. Apa? Nyuwun. Nyuwun cis. Cis. Wah. berarti tresnane Wahyu, tresnane Gupi, berarti ki tenanan. Sing ngambung sapa? Gupi. Iki aku bareng damu Gupi kudu gumoh. Oh, sik to. Iki lak tak lakokke ngene iki lak kepenak. Kepenak sing ngambung kene ana bos. Jajal apa Wahyu teko terus kowe nawani, badhe tindak pundi Mas, mbok ki teng dalem mawon. Napa mboten pengin ngono. Ya. Masa iki Gupi? Gupi, Badhe ten pundi mas? Apa gak pingin HO? apa? Tahu. Piye? Bareng dhek. Lah kok krungu aku. Pripun? Pok. Apa kok iso? Lanah aku bae. Oh iki yo tenanan ngono lho. Dek Gupi. Dadi paribasane iki yen nyuwun karo Gupi ya kudu izin Pak Eko. Izin. Aja gobras gabrus, paribasane wudu dhisik. Wudu. Yen wis wudu lagi nyuwun yen wis wedok oke, ibarate Wahyu ya aja maneka warna ya kudu ndonga dhisik, Pak. Dungane piye, Mas? Dongane paribasane nyuwun ndonga rasah maca surat sing angel-angel, maosa surat Al-Fatihah. Ping 1500. Sak durunge nyang yo. Nggih no. Dadi lek anak lanang ya soleh, anak sing lanang ya soleh, wedok yang sing solehah. Dadi wudu sik saurunge nyuwun. Iya no. Terus jur ndonga Al-Fatihah ping 1500. Ya nek kuwi sing Gupi asli. Lah nek Gupi iki mbok tungani pengen bisa mbledos. Lah lek Gupi kae Al-Fatihah, lek iki surat Yasin.
Wah, sembrono kowe mangsamu. Iki kepiye-kepiye iki umpama Arep piye-piye Mas diselani jajal. Sampeyan aja ngenyek seorang perempuan ngene iki lho. Saya iki. Senajan lho kok omone kaya tumbu ning suarane apik lho. Mosok iki. sing ngomong tumbu sapa wong kene muni lodong lho. Wah rodok. Lah kok sampe tumbu lak saya cilik jeboboh ngono ta kuwi. Wah, wis malah remuk iki. Iki dudu tumbu dudu lodong. Iki ngono kekep. Kekep iki lah ya saya ditutup sego kae kok iso. Gelungamu anyar iki tanggapan kok Jombang iki. Ning pancenipun ngeten Mas. Ya kepiye-kepiye yen wis manten ki aja rebut bener ning rebut salah. Aja dadi banyu, aja dadi geni ning dadi banyu. Yen tali kuwi iso pedhot ning yen bebojoan aja nganti pedhot. Ngono lho. Jajal. Yo apa kok. Piye? Kowe iki karo calon bojo ki ya sing apik. Kayak dolanane anakku. Ngono jajal. Nun sewu, Pak. Oh enak dolan iki. Kuwi tanganmu ora sembrono. Iki jenenge po. Iki yo duwe harkat martabat kaum wanita. Sekarang dari Bakul ya. bakul gitu. Kok duwe martabak ora? Iki ki yo duwe harkat martabat wanita. Ora kok terus yak-yakan. Ini sudah dilindungi badan hukum loh. Apa kuwi? BH. Iki sampean kan urung ngeruh. Iki Pripun? asline kan lanang. Lanang, Pak. Lanang. Jenengmu sapa, Nduk? Sik. Kok Jeneng lanang ta jeneng wedok, Pak? Lho, jeneng lanang ta jeneng wedok, Cak? Sik. Jeneng lanang ta jeneng Sik, urusan lagi. wedok? Oh, tak sini lanang kok terus ya, Pak? Lho. Tahun dulu. Kok ndelok nyuwenil, Pak. Lah jeneng wedok sapa, Nduk? Po Ananta, Pak. Po Ananta. Lek jenengmu lanang? Rohmat. Oh ya, Rohmat. Sapa bengi sapa? Rohmat. Bengi Rahmat. Nggih. Lanang awan lho. Awan Rahmat. Nggih. Bengi Pu Ananta. Nggih. Subuh Mukidi. Bang ya jajal. Sik jajak spesial kado kanggo sapa? Oh, Mas nggih. Wahyu karo Mbak Gufi coba. Nggih, dikasih lagu dangdut jangan Wis biasa dendam. Sari tetap untung tok Campur berang. sari. Kowe kok aja Betul, mulih. betul. Engko dikesane Pak Gunawan. Sane Pak Gunawan kok linggo kon Kita ning dhuwur. tanya apa, Mas? Linggo ning dhuwur kene nggo ngalang tandon. Sungguh kan. Profil tanknya. Samu. Ayo, Rodona. Ya. Linggo iki. Oh, dadak Ya apa sih iki wong Lah kok ngoyong-ngoyong. ngono, kudune ndok kene rek. Oh nggih. Omahe ngendi? Takoni dhisik. Surabaya. Nggih. Oh, Ndi? omamu ngendi, Dok? Mojokerto Pacet, Pak. Pacet Mojokerto. Iki ya. bengi ketemu ndok Jombang arek iki. Pengen yo mabit mul do Jombang saiki nok kene kon kok terudus sih. Nggih, golek dhuwit, Pak. Wah, melu dalang pindel kalungmu seganti. Yo, apa? Jajal tembangnya apa? Sopo Ya sing tak campur ada. sarian. Kamu sari. Kok sik Lagu iki apa urung? Ya, Ditarik sik nyaut teko bae kok. Nggih, Lagu iki apa kok? Lagu Iki gak sopan lho bocah iki. teko sik mau bae kok. diobok-obok. Teko sik paru bae kok lagune apa lagu ora terus wah ngono kuwi. Nyapa kuwi? Malah pengen ngedok brak. Tembangnya apa iki, Jal? Kowe nek keterandoke iki wis seger. Kaya karek nyeruput kowe gak iso. Kayak Tembange apa? Cik didalu Tembang Mas Tris. Iko. Lagu napa, Bapak? Apa? Nah, Sembarang, Pak. Sembarang iso ya? Nggih, tembang Tresno. Iki mana sing kersane tembang kangen? Oh, nggih. Nggih iso apa ndak? Mboten, Pak. Engko soro lanangku metu, Pak. Mas Duduk. Dekorek lah. Diobo. Dekorek lah. go apa? Tak slumete ben gledos. Rumah sawo mercon bumbung. Iso. Lah tembang Tresno piye, Jal? Nggih, Pak mboten. Wis sumpah lanang Coba, sik, sumpah lanang. Lanang, Mas. Sumpah lanang. Pingin didelok ta? Gak lanang. Lanang. Kok merengkil gini? Au, Subalan, Mas. Hmm, Subalan. disubali. Oh di Subali to. Ya ayo jane. Milih iki aku marah resiko. Ya. Bad Repe. Tembang tembang. Wedok. Tresno ning lambemu. Nyatane among semu. Janji Tresno marang aku. Nyatane nyusani atiku.
karuan iso ngalahke suarane iki. Karo bojone Mas Kluthuk gedhe ndi? Weh, gedhi mara tuane no. Piye mangsane? Bojoku saya mau besok karaoke ya. Mangsan. Dek, bisa nggak sih? Coba, Dek. Dek, kamu udah punya pacar belum? Belum. Sama aku mau? Amo. Wis tuwek. Iki cara basa Tulungagung ganjingi. Lek karo aku gelem ya. Heeh. Kamu kok tuwek aku lho. Pen kan manis. Pokoknya bengi iki Pak Gunawan ki nanggap dagelan cipokan. Gak apa-apa Mas padha lanange. Wah, lah kae mbok ambung ora diraupi kae kok. Lah kuwi bojone karo awakmu ayo awakmu. Tembang Tresno ning lambemu. Nyatane abang semu. Hop, se hop. Yo marang. Sing endangi sapa to? Hop. Iya. enak iki Pak. Iya, Ini gimana? dijajal dhisik aja ndudrus. Sik, Enak, jajal iya. jogetmu sing kepenak, Nduk. Si Jajal. akhirnya anu baru Jajal. gabung. Iki digawe rada kuno-kuno sithik to iki. Ya, Ngono. ambune solar. Kok mbok lapi piye to kowe iki? Gitu. Kowe berarti ngelapi padha karo ngenyek nikmati Gusti lho. Ini apa? Iler kaya oli samping ya. Ngawur ae. Wis, Nduk. Suarane kok suara lanang nggih. Sing suara wedok, Nduk. Suara wedok. nadane wedok, Bos. Wedok. Jajal. Nada wedok coba. Nah, Tembang. Suara lanang lho Mas. anu sikilmu rada mingkup sithik. Nggih. Nah. Nah, ya. Tembang Tresno. Ning lambemu. Ya ngono. Alon. Nyatani among semu. Lanjut. Janji setia marang aku. Nyatani Tane nih, Bos. nyusani atiku. Teka tenan kowe ngarani aku. Teko dengan kowe nglarani aku. Wes cukup. Sampeyan wae. Malah kayak gangsing di sini. Ayo diaturake ya. Yuk, tembang kangen. Ya, Sikat. enggak. Jelasan lho, Dok. Adane pas iki. Enggak. Ya. Hey. Terima kasih Bapak Eko. Wah, terima Cek, kasih Cahayu po. Gerakmu apa kek? Pargoy. Spongebob apa piye? Pargoy. Nah, Anu gen jajal pargoy. Entam. Tembang Tresno. hop. Kowe iki jenenge pargoy apa pinguin? Pingwin. Lho kok sing kene gembleng kok piye? Gerakne lho, Dok. Coba. Nah, coba. Kosek. Oh iya. Ada brono sik. Nah, palang kerik. Karo nembang ya, Dok. Rada dikluk rene, rada dikluk. Ngamen to dicamu kok, Dok. Rada dikluk ngene lho. Wah, jan angel ra mau diatur. Ora duwe boyok ya. Kowe iki dikluk ngene lho. Ora nek bangkeane lho. Ngene. Nah, ngono. Nah, terus anu, iki ning kene. Amike dibawa sing ke kiri. Nah, lek gerake sing masuk ya. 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 Ya, rada dikluk sik. Ah, Nah. Yo apa? Wah, mejen Cak. Ngawur. aku pikir aku iso rusak. Kurang ajar kowe. Lah kan mbok dengkul burine. Apa? Kuwi lara dong ngawure. Lah apa? Lah kuwi Wis ditekuk tak tali ya. Iso. Kok dekol burine kena ndase lho. Iya. Rada ngene. Masalah. Aurat. Lah kok kentale kaya telon druwo. Kene, jajal. Ayo, semua ngerti ya. Tembang Tresno ning lambemu nyatane. Hop. Aja man. Kok malah kecetit. Oleh no. Malah kayak pitik kelebur karet. Anu, Dok.
awakmu sesuk-sesuk neh kudu privat yo, Nduk. Ya ampun, bocah nyenengne. Lah. Kowe topel Wong lekan golek momongan. Iki blondo bapak ipade pisan. Tunggu Pak Eko. Puri. Awan-awan ngobrol yo ing pasar main. Iki puri arep blonjo apa pindah. Jajal Puri, tembangnya apa mau? Apa? Kempleng to? Kempleng. Sing digawe asmane Bapak Gunawan. Yo, terus nih. Nyambut gawe. Ngapa to kok kowe iki? Aja lancang to. Kene lho Puri lho. Sing digawe asmane Bapak Gunawan. Yo, Bapak Gunawan piantune pancen dermawan. rono rene Mas manembah mring pangeran. Tutu. Nyambut gawene iya ning Taiwan. Ya, apik to. Seru anu Purwokandi opo? Garwane sing putri asmane Ibu Winarsih. Yo. Winarsih. Ibu Winarsi pancen duwe rasa welas asih. Pinter ya cah iki. Kula namung ngaturaken terima kasih. Iya. Aku ya. Loh, Kaya mas. Kita jotos lho kowe. Kok kabeh nggih tembang kok. Purwokandine seseh no. Sing ayo terima kasih wes mulya. Ora, wis adil. Kowe kok nek nganti ra iso. Wah, tak weni lemper Australia lho kowe. Ayo, jajal. Ingkang putri naminipun Bu Winarsih. Ya. Puri. Ibu Winarsi pancen nyata duwe welas asih. Ya. Kula pribadi ngaturaken terima kasih. Terima kasih. Ya. Ya. Ayo Duk, tak tapi lambemu lho kowe engko. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Ya. Si. Yen duwe ora boros mesti enek sing disisih. Oh iya. Sing dadi manten asmane sing kakung Mas Wahyu. Ayo, Puri. Yu. Ya Mas Wahyu bojone pancen ayu. Api. Yen disawang manten loro guyang guyu. Ayo, jajal. Engko jam 3 arep tumindak nalinu. Ora nganti jam 3. Nyapa? Iki wis nalinu. Karo kowe. Ayo, nanggap wayang dalange. Ya Mas Eko Prestianto. Ayo, Puri. Toh. Toh. Nah. Aja kesuwen mengko ndak telat terus Iki mriksake. sik wae, Mas. Ora iso ya kono. Nanggap dalang asmane Eko Prestianto. Iki langsung kok. Pak Eko Prisdianto pancen dalang kang kondang kaloka. Api. Piro-piro dik mesti ditampa. Ayo. Tampa. Yen ra ditanggap mara terus dipaksa. Bisa lho. Jajal, Mas. Dagelane asmane ya Mas Kluthuk. Duduk. Ya. Duduk. Wonge kemlinti rono rene tur utak-utuk. Ayo. Ya. Ayo, Puri. Ayo. Yen disawang Mas. Ayo jajan. Ya. Ayo, sawang Mas. Ayo, yen disawang Mas. Yen disawang Mas. Dicedheki ambune ndok buthuk. Dicedheki ambune ndok buthuk. Sirahe kaya bathok kluthuk. Oh, berarti kene iki. Tak kalemu. Loh, bapak kudu ngerti lho, kudu nang. Iki bathok kluthuk. Pancen iya. Sing kira Iki mau ternyata Mas. Dalem. Aku ki setelah lihat neng gene YouTube. IG, neng gene YouTube, Ya. neng gene TikTok. Ya. Ternyata penggemar awake dhewe lek pas karo Puri Lah, gawe fragmenan Gunung Budek terjadinya Gunung Budek kae. iya. Kuwi ternyata mendapat respon dari masyarakat. Mas. Bener, Pak. Malah Apik. ki rencananya arep disyuting ning ngene RCTI, Pak.
Weh, tenan po ya? Radio cilik tanpa izin tadi kemeresek kok. Tak kira ki RCTI iki yo Iya. televisi Yo, Nasional. ini ada waktu seperempat jam 3 titik. Yo, Weh, kan. Nyambut gawe mbok wektoni ini kaya kemrungsung aku. yo ndak. Sing los lho. Anu lho, apa formalitasnya sakmono ning Nah, kok. ngono. Realitane Mas, sepiro? nyambut gawe aja dijami. Oh. Wong sing nanggap lho ora pitung ra nggae jam. Yo. Nanggap mbok jami kaya larang-larang ngono. Ayo, bar iki mudhun. Nyapa? Lah yo wis seprapat ae. Ora, formalitasnya sakmono ning kok realitane kok sepiro. Realita. Yo. Iya, coba. Kok sepiro manut. Yo. Oke. Diwiwiti saka Kene Pur. Aku di mana? Oh, Kamu di sini, Pur. Ya. Coba. situ ya, terus diwiwiti saka Mas Klitik Terus dadi sapa kae Joko Budek sak durung sapa? Joko kopok. ketawang. Joko Tawang. Nah. Dadi Joko Tawang gonjak. Aku ketawang, terus kene Asmarandono. Oh. Ya. Piye to kok? Mas Kluthuk dadi mboke. Weh, dadi mboke. Sik, tenang. Anu tak silene dastre yu winarse. Dastre yu, kene yu. Ayo. Weh, ben kita asli kok iso. Apa kok ming ngono kuwi tok. Iki. Nah, dandan kono. Ben sip. Jajal awakmu. Dadi Dik. Anu Ya wis. Nah, awakmu ketoke nek kesempatan dandan sik kono. oh. Nah, Aja suwi-suwi lho. suwi-suwi iki wektune wis seprapat jam soalé. Papat jam kok njaluk suwi kowe kok. Sesuk nek pengen suwi noprak dhewe. Kentongane jenengan. Sik. Kentonganmu di Gus. Ora peti kentong Mas Anggono ya? Ya. Oh, Peti kentong mburi. Ya. piye? Ceritane iki Pripun? awakmu didemeni karo Joko Tawang. Oh niki. Awakmu ndak gelem. Omong-omongan dhisik metu karo ngenteni mboke metu. Ya. Ya tuk. Awakmu ceritane ngenger ning gene Mbok Rondo kuwi mang Pur. Ndak terus digonjak karo putrane anake Mbok Rondo kuwi mang. Ya metu. Tuk. Kabarmu piye, Mas? Apik, Dik. Sehat ya? Sehat. Keluarga Sik to gimana? ketoprak kok unine ngono ki kok. Ya sing ngetopraki. Lah jare mbok kon ngomong-ngomongan. Ngomong-ngomongan, lah ini kan omongan to, Pak. Omong-omongan iki omong-omongan ketoprakan, ora kok omong-omongan ceritane ngabarne. Tutuk. Wah, jan ngisin nih. Yuk, Mas, Ya. duduk. Duduk. Ketopraan ya, Mas? Iya, Dik. Iya. Tetep ketoprak. Bengi iki omongan ketopraan. Ketoprak. Iya. Pancen omong-omongan ketoprakan ki panjen yo angel. Angel. Yo mek trimo tembung omong-omongan ning nak gawe ketoprak to, Dik. Iya, bener. Omongan ketoprak kuwi antarane kowe karo aku yo kudu omongan ketoprak. Kudu omongan ketoprak. Sebab sutradara wis ngomong yen kudu omongan Omongan ketoprak. ketoprak. Nah, omongan ketoprak. Sing dimaksud omongan ketoprak ora kok ngono. piye to, Pak? Padahal ngene iki awakmu ketemu karo Puri. Nggih. Puri jenengmu sapa? Sapa, Pak? Jenenge Puri kuwi kono ning Gunung Bolo sapa kae? Kok Gunung Bolo. Gunung Bolo to, Pak? Wong Gunung Budak kok Gunung Bolo iki. Lah iya Rondo Kembang Sore. Kembang sore, Nah. kembang sore. Kembang sore terus Ah. pripun? Demen kok demeni sampean demeni. Lah nek wong akeh engko isin aku. Iki etok-etok ora enek wong akeh. Iki dalam ketoprak Oh, nih. lagi. Sampean rungrum, sampean anu ngono lho. Aku nyanyi ngono to. Ndak awakmu mlumahe ning kono. Ya dirungrumi piye carane? Sampai iki dijamuk kan. Ngungkapne katresnane piye ngono? Ya. Dene amen tresno lho karo anak bojo. Ya, oke. Aku lah. Karo anak bojomu dene amen tresno. Ya, omane kon gitu. Sesuk sik karo aku lho. Aja nyenggol brok sing wis arep garing. Ya ngono. Karo putra garwa putra. Roro Kembang Sore. Inggih. Nang Winarse teko. Winarse teko. Pak Gunawan. Patengane. Ngene mau aku dikira Bu Win aja langsung diselek ning kamar. Dasarmu kecekaan goblok.
Bu Winarsi iki senane deg-deg iki lho. Tapi nyapa kok gawe bededeng barangan iki lho. Iki lagi bobot. Tati kaya nom-nomane Mbak Sutar to kuwi. Roh, kowe engko sik metu mung sik. Wah, jane lho. Wis, Urung. wis, Jan. Dereng. Wah, Urung metu. Aku saya metu. kowe ketoprak. Kuwi ketopralan diner. Ayo Jan, ceritane. Kok jero ya Pak ya? Engko tak celok lek wis anu, lekas. Jan kaya nom-nomane Yuwi Narsih tenan nih. Ya Allah. Yo. Duduk. Duduk. Roro Kembang Suri. Iya Joko Tawang. Ing papan kene aku kaya-kaya nyawang sliramu. Kesengsem sajroning atiku Roro Kembang Suri. Apa sing mbok sawang? Roro Jonggrang. Jonggrang mangklekmu. Kembang sore. Wah, ora fokus. Sorry, Mbak Sari. Roro Kembang Suri. Iya Joko Tawang. Mbok iya kowe menehi papan panggonan setitik atimu kanggo nampa katresnanku Roro Kembang Suri. Aku ora tresno karo kowe. Kepiye? Aku ora tresno karo kowe Joko Tawang. Ya gene kowe ora iso nampa katresnanku. Apa ya aku ki sak pangertimu kurang apik? Kowe tak anggap kakangku, tak anggap dulurku ngono lho Kembang Sore. Kowe wis tak anggap kaya kakangku, kaya dulurku Belum. dhewe Joko Tawang. Nanging aku ora iso nampa sing kaya mangkono, Roro Kembang Suri. Aku ora bisa nampa tresnamu. Kembang Suri. Apa kowe ora isin? Aku wae tresno kok kowe ora tresno. Lah kepiye? Aku wis nganggep sliramu kuwi kaya dulurku dhewe. Terus Ora ana rasa tresna ning atiku marang sliramu. Joko Tawang. Roro Kembang Sore, yen nganti kowe ora gelem nampa katresnanku ing papan kene, aku tetep tresno marang kowe. Tak prawoso. Arep tak perkosa prawoso, arep tak prawoso. Yen nganti kowe nampik, apa aku bakal ngruda peksa marang kowe? Nah, Hei! Roro Kembang Sore, Piye Joko Tawang? tresnaku tulus lan batin, yo gene kowe nampik gawe wirang. Ing papan kene kowe bakal tak ruda peksa, tak rucat busanamu. aku mlayu. Aku tak pilih mlayu timbang kok peksa. Oh iya, ndang mlayu to nek mlayu. Engko dhisik iki lho ben Oh, ngerti tak Mas. kira sampean. Iki mergane ndak diberi dileboni. Ndak iso pikirane. Kula mboten mboten purun iki di perkaos. Lho genahne to, Mas. Di prawoso Oh, di iya. perkaos. Iya, iya. Berarti aku melayu. Mlayu, Pak. Melayu Pak niki, Pak. Awakmu ndodok ae dadi ben penak rek. Ayo. Roro Kembang Sore. Bakal tak ruda peksa, tak prawoso kowe. Aku ora sudi Joko Tawang. Hei. Aja mlayu kowe. Aku ora Aja mlayu. Jan. Loh, Dengan ringkas cerita. Dengan ringkasan cerita. Nah, ngono lho, Pak. Setelah Joko Tawang mau menggonjak Kembang Sore, akhirnya Kembang Sore berlari-lari. Terbirit-birit. Nah, kok berlari-lari ki apa olahraga? Kok? So, Setelah itu, datanglah ibu dari Joko Tawang yang bernama Winarsi. Ojo to, lu garap ibu Ora. Ayo. Monggo, ibunya Joko Tawang naik di atas pentas. Peh kayak ngaturi penyanyi. Monggo. Wes Jan. Malah kayak Iki dundunan bolo. ya Allah, ya Allah. Mboke susah loh Mas. Mboke Joko Tawang ki susah. lek ngapa to susah aku baru oleh pelanggan papat Duh, Susah mergo Joko Tawang ki gonjak Kembang Sore.
Kembang sore ora gelem digoncak, terus mboke susah. Kuwi kok tangi sapa godi men. Nek teko kok berbahaya. Aku yo kaget tok. Tangi bunal sih. Caca lho. Lah kok mboke jaba lho kudune jero. Nyapa kok Superman kayak yo cawete yo ning jaba ya. Ayo, ibuke susah. Ngono. Ibuke susah. Wah, nek cah cilik. Ha. Oh matamu kuwi. Kok ho ki lho kok iso. Eneng apa to ya? Ngono lho. Drelek wayang lho. Ayo, mboke susah. Lo. Kita ndang ngomong apa lalo. Aku omong apa? Susah, mergo anake kedanan karo kembang sore. Ngono lho. Kowe kok kaya genggek tenan tak salah. Ih gede deh. Baru nak cedek gini lah kok melet-melet. Asu piye melet iki. Ayo, susah mboke. Lo Joko Ketawang. Joko Tawang. Ya. Gini kowe. Kuwi nek sing ora budekno krungune lho Joko Ketawang. Ki sing budek krungune lho Joko Kotangan. Ayo. Susah. Joko Ketawang. Nah, ngono. Kowe kok uber-uberan. Eneng apa? Ilingo yongger. Ilingo ulinge ibu. Ojo sampe tresno karo Roro tipes. Loh, kembang sore. Roro kembang sore. Roro kembang sore ibu ramen tala le. Le, tak eling le yo le ojo mlayu. Tututi. Tok. Terus main. Ibu yang melayu nih. Ibu itu soleh. Hop. Iki jane lakone kontol iki jadi. Piye to? Lah kamu kan ngene-ngene. Kok sampe adoh mlayune adoh. Aduh ini mah gadul. Ayo, sana. Hei, Roro. Kembang sore. Roro kembang sore. Melayu. Aja melayu. Hop. Roro kembang sore. Tinimbang loro. Kowe ndak uber-uber luwe becik kowe manuta, ndak penake ya, Dik ya. Ya gini kowe ora gelem karo aku. Sebab musababe apa cah iki? Aku ora tresno karo kowe Joko Tawang. Sepisan maneh ndak takoni kepiye. Kuwi nyapu to mboke nyusul iki. Engko. Ganjinge. Wayahe kok iso nusul. Ya omong. Ku susu. Kuwi kok arep. Kok tak ibu bilase. Oh, sakmene lho. Hei. Roro kembang sore. Piye Joko Tawang? Ing papan kene wis ora ana dalan kanggo kowe mlayu. Sepisan maneh, ayo tampanen katresnanku Roro kembang sore. Yen pancen kowe tresno tenan karo aku, aku kepengin kowe topo ning kene. Kepiye? Aku pengen kowe topo ning kene. Yen nganti aku bisa topo ning papan kene, banjur kowe apa ya gelem? Aku gelem karo sliramu yen kowe topo ning kene. Ananging yen mengko dudu aku sing Teko. Nangekne kowe. Ora sak kok tangene tangi dhewe ya, Dek. Ah, betul Pak. Maksudnya Aku pengen roh sing tangi Ngopo? dhewe. Yo wayahe kok pengen tangi dhewe. Aku seneng kuwi. Yen dudu aku sing teko ning kono kowe ora oleh nyauri. Dadi kowe kandha yen aku mbok kongkon topo ning gunung ini. Yen sak wayah-wayah sapa wae sing teko yen dudu kowe aku ora entuk nyauri. Ora entuk. Ora kena noleh. Ora kena. Bakal tak udaneni apa sing dadi penjalukmu Roro Kembang Suri. Iya, Joko Tawang. Yen nganti kakon kowe teko ning papan kene, kowe bakal dadi kekasihku. Iya, Joko Tawang. Tak buktekke Roro Kembang Suri. wis budal. Aku tak budal. Le anakku Enten ono tekaku aku tak budal ngono. Kok sik. Kosik iki lho, ben lali sih. Joko Tawang. Kepiye? Roro Enten Kembang ana Suri. tekaku aku tak
budal yo Joko Tawang. Yen nganti sak waya-waya kowe teko ning papan kene, bakal tak anteni. Tuk tuk Rono kembang sore. Iya, Joko Tawang. tuk. Loh. Hei, hop. Ganjing ku nyapu kok nginceng. Lah kok ben terus lek wayahe metu lho. Kok kaya ndruwur. Aku wedi aku jes. Apa yo iki? Rene lho, standby kene lho. Ben terus lho kene ang ketok lho. Kok iso? Etak aku ning mburi pilar. Oh, wis mlebu. Plak. Kembang sore mlayu ning Bulu. Gunung Budak. Ning gunung Kembang sore mlayu ning gunung Kembang sore ngriko. Sampai ning gunung Budek ngriki. Lah, nuhoni apa sing diaturne Kembang sore mang. Aku piye? Sampean teko nyeluk iki sarene iki wis karo Kembang sore mang wis diweling. Lek dudu aku sing teko aja nyauri. Mengko bar ngono sampean celuk iki ndak nyauri. Kolokne tak diceluk mboke kok ndak nyauri. Suwe-suwe tak sawang kowe budek. Ngono terus budek tenan disedakne dadi gunung budek kae. Ayo jelas nyapa dadak dilakoni barang. Lah kowe mang tak aku sutradarane. Kowe wis critakne yo entek lho ngene kan entah kok jenenge. Sutradara iki memberi. Lah yo ngono ya dodo ngene lek mbok critakne yo penonton seru lek critane kaya ngene. Nyapa dadak mbok terus di barang. Lah kowe mang deno ya takok aku terus piye? Tek kok iku kudune kan sinopsis kudune sing pendek ora dodo kaya ngono kuwi. Iya lah kowe kok ngerti lek ndak ngerti. Ngerti yo ngerti tapi kira-kira yo ngene penonton lali roh. Berarti aku metu lek ngene iki critane entah. Iki ra barbar to prak iki mangsamu. Iki mangsamu. Lek kuwi dadak takok aku piye ngono mbok yo. Ngono kuwi ra ngerti. Tak miki kok. Rasa rono. Bayi ku mbok mi iso crip-crip. Iko mbok mi ora mangsamu. Nyogwakno dulu le. Ngono. Ketawang. Hei, op. Domongi ketawangi gending. Joko Tawang. Weh, Panggah ketawang e. Ladrang ketawangan gending. Lah iya. Joko Tawang. Oh. Weh. Dek gak kuat yoni ning gebehane Bu Winarti. Ambune pewengu. Ra yo tolak udan. Sing penting ora ambune rasane. Tapi kayaknya lah, berarti laundry ya. Ketak tawang. Joko Tawang. Ayo tawang le. Le. Tawang. Le. Anakku tawang. Le. Tawang. Iki simbok le, tawang. Le. Tawang. Le. Le. Tawang. Menikmati weh. Menikmati mbakmu kadaluwarsa. Le tawang. Iki simbok le. Le. Kena mbakku ya le. Iki simbok le. Seliramu tak celuk kok meneng ae. Kuwi aja mbudeki ya le ya. Iki simbok ibumu le. Wang, sepisan maneh tak celuk kowe wang ketawang. Tawang. Wang. Yen kowe budek celuk simbok kowe ra nyauri. Muga-muga kowe budek tenan le. Kini aku kondo kaya ngono marangan aku kamu aku ra kepen mangono kaya kok iki le Disenggol. Dadi watu. Kaget. Loh. Urung nyenggol kok wis kaget. Disenggol dadi watu. Watu tenan. Tuk. Wes ngono lho. Yen kowe meneng budek iki. Reca-reca ning jaman. Kowe dadi patung watu le. Kini aku kondo kaya makon.
Kini aku kondo kaya mangkono kamu kok iki sabtu utawa aku capek ibu marang Allah. Muni apa neh kuwi? Aku gak muni opo. Bareng tak sawang kowe tutupan cikrak. Kuwi tak direjo. Reca-reca ning jaman. Kuwi dadi gunung cikrak. Itulah tadi cerita ringkas, cerita sejarah Gunung Budek Tulung Agung. Kena apa, Mang? Matane sik nek lemahe lho. Iki lho duduk lemah goblok. Apa iki? Telak. Wes. Dadi ceritane iki nuhoni utawa minangkani pundutan, Mas. Ya. Ya akeh sing padha WA. Heeh. Telak-telak. Wah, Telak-telak lho. Hei, bakal ijo le. Bajingan telek-telan nih. Tak kira ya lemah mau dipakai telek-telek Pak. Ini tak kena telek itu. Iki lho. Kene adep ben Malah mbok ratake iki lho kok iso. Terus ke? Ya. Loh, Puri urung nembang lho, Pur. Puri. Nah, Puri lho. Awakmu ki siji rung nembang, loro rung kena telek. Iki. Ning kene kabeh diresiki. Ngawur ae iki cikrak kok kandang barang mbok jikok. Tengane. Iya ya, dipakai Lah telek. diresiki. Dipakai telek. Ngawur ae. Ampune, anu tak mudun sik kramas ya, Pak. Kok udah cek gundulmu. Mengko ae lah. Maksane iki lho. Puri, anu tolong Pur. Apa? Kongkonan kita mesti lah pengalaman. Iya, piye? Belum cepet noko tangguh dulu ya. Sawes sekiramu ya, Pur. Iya, saya tak cepetnya sih alon-alon. Ngono kuwi. Biasanya gini. Kowe ketara ora tau perhatian karo bojomu Iya, iki. kira tau nyepot. Biasanya kayak neng video-video nih. Lah iya to. Dah. Iringane. Na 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 Ojo tinggal jalan. Lalu lepas cacaknya Resik nih. Ada dia. Ya. diatur ke Bu pangapunten. Teater nih. Wih, karo dene ojo sembrono lho. Ate kaya didikini tawa. Aduh, masyaallah. Coba. Ayo Pur, mamane duet karo Mas Lirik apa, Pur? Lagune sing lawas ning kepenak, Dik. Apa? Desa Jaik kok ono perlu. Oh iya. Jadi saiki memang menggali dengan lagu-lagu tema lama. Coba. Ya. Mas Kusuma Wardani, yuk digarap sak jose jebi. Loh, aku lagi. Nggih. Kira lagu lama-lama dijak Oke, meneh. Teng Judulnya apa tuh? Blebes, Pak. Berbes. Yo, saya dicoba. Ya,